Payu nang Blora, terus Klaten, terus juga Ngawi. Nah, pada waktu itu kenal belum sebelumnya? Kali sinten? Darat sama sing nuku ini. Mboten sama sekali. Nah, berarti kan dampak manfaat dari media sosial. Nggih. Nah, berarti jenengan nyongko ndak kalau pada waktu itu Cemplene Esuk payune lewat itu? Mboten. Oke, berarti Tidak kan mengira adanya seorang beli, nggih. kuwi kan yo enek sing dituku. Nek walaupun jenengan bermain sosmed, tapi lek gak enek sing dituku apa iso ketukan to, Mas? Mboten. Dadi ku napa badenan? Mungkin aku mbah napa tuh? Berarti enek barangnya terus kita menggunakan sosial media, mbuh payune kuwi kan urusane sing kono, Mas. Sampeyan ngerti ndak sesuk payune jam semene ngono? Mboten ngertos. Pada waktu itu ndak ngerti ya. Nah, itu geng. Nggih ujug-ujug niku mriki Mas tiange. Rene roh kondi. Ten Facebook. Facebook, jenengan unggah di Facebook. Nggih. Lah telepon niku pun celak. Pun Mas dalam lebet bau. Ampun jenengan Sherlock lah ben ae ngomong. Dereng. Oh, dereng. Dereng. Lah kok iso roh ya? Daerah mriki pun ngertos.